Dek, cinta, apakah itu cinta? Ra kerja, arep mangan cinta warak lah ya lek ra kerja. Ya jelas ora ta, ora yo ngerti dhewe to. Lek wong mama sing dibutuhne apa? Duit. Lah iya. Heeh. Ayo batinku kok cinta. Omah-omah sing dibutuhne bangga duit ora cinta. Arep mangan cinta tok ora iso golek Pak Puli. Klambi iki apa wis garing to? Garing no ngumbah di sore langsung puter kering. Melakku deh yo. Nggih. Bongkar. Sesuk ae. Sak Hmm? anakmu ora nek sing ngejak sesuk ae. Besok ae. Ya wes eno, besok ae yo. Terus sesuk ae. Wes aku njak sangu Dek. Dompet kemana tak golek kok ora enek nyandi ya. Nah iya, mau kayak endi? Pira? Yo piro? Iki racar-racar ya. Kakak ya. Kakak. Iki 105 ya. Kakak teh. Heeh. Cedek kok. Amanku mulai gawane apa? 40 lho. Nggih. Ya maaf toh. Maaf. Sudah. Yang ini sudah. Es talar. Sudah. Nduwe lawu kok. Nduwe lawu. Asal ya? Tahu enggak? Gak wis duwe wis enak lawu kok. Ya wes. Aneng ya di radus isuk radus. Adem lho Pak, aku mambengi gek ngerok-ngerok to. Ya ini rambutnya masih klimis. Isuk mau ora klimis. Lah aku klimis, isuk klimis mah tang-tang. Iya nek lek isuk mesti panggateng ora wadus. Ya? Enggak. Ya sok tak manut sesuk ae. Besok mari sesuk ya, mari bongkar ya. Mamang nunggu yo. Heh? Gulu. Wis tak ewang dulu. Dulu wong loro bar aku tak numpak ndure. Tak udah sih ya. Iya. Engko tak tukone SLR. Aku tak ciuman. Tapi ku tak wali sik. Samu ambuku wis wangi lho. Wis nek KTP. Tak resi isuk mau kok, tak timpal isuk mau. Hati-hati. Ya wes ya. Iya, hati-hati.